3. Ini monggo kula tinggal. Bakso ne, Pak. Pak sapa? Pak Juan. Pak Juwarto. Pak Juwarno iki letake nang nggok depan. Depan apa iki? Sarung mobil, guys, yang beri kita terus niki. Tak tinggal riang nggih, Bu. Aku tak jalan-jalan. Delok-delok liyane. Pak mengke didadoske kresek kalih ya, Pak. Sing kalih dulu. Sambil apa ya? Jatuh man ya melok dodol nengkene ya, jatuh man aku dodol nengkene ketemu dengan Mbak Siva. Lagi kagak di sekolah, nggak di jualan, mau ketemu terus sama Mama. Oke, kita kan bestie. Abis tinggal ini dengar kata sana betul, alhamdulillah. Mau betul. Ketane dah. Oh, apa jajan apa enek? Ngepasi jalan-jalan. Oh, enek. Monggo. Enek keramaian di Mbak Yeni, dadah. Teman, guys. Yuk. Lanjut lagi yuk. Jalan-jalan. Oh, lah. Kemain nang omah. Barang ugo. Nggone ngono nang ulung gak delok reyak gak iki sampe nek iki iki opo suka karo buka lagi opo no ku endi kuwi masak apa bu masak apa masak apa bu bancane mbuh sapa kuwi bancane sapa gak bancak apa yo buah wong ya. Kenang. Mbak.
Untuk rezeki alhamdulillah. Aku serah tau ngeteri jadi iki. Halo. Aku wis ndelok sehat kabeh, seneng. Amin. Podho sehat kabeh. Jalan-jalan ngapa? Oh, ala iki mun ora tak grecek ora gelem kok turu wae nglimbung ae bar ngaret nglimbung. Bar ngaret nglimbung. Sendal. Balik sik ya Mbak Siti. Matur nuwun ya Dek. Masuk dalane omahe Lemo. Nggo asalamualaikum ora, Mas. Enggak usah. Saya mau di tahu saya di sini nih kena kape mes, nih tahu saya nih kena kape tahu saya guys, ye, halo, poso, Filkis poso apa ora, poso apa gak, walah sambelnya nih kena kape. Sambelnya ini kayaknya kabeh, ini mau piye? Rak nganu apa? Tajil, tajil, tajil. Apa jenengnya? Pental. Lah pental. Melek mau guys, melek mau. Lima. Baru mengguri sih. Empat. Masih loro teluk ngeplok.
Kak. Lima. Iya, lima. Wangi ngano po kak? Ngano po kak? Wah sambelnya nih kene kape, iki dino kene caosi. Piye mes? Orang maksudnya caosi diwarna dadi siji sing sebelah iki iki. Piye? Dino ora nganggo caos, ora nganggo apa iki? Gak le pilih sing gane caosi. Gak maksudnya wis tak terno nang kono. Eh. Caosi. Ning kene kape. Ya, sehat. Tak apa-apa yo. Terus lek mau